Njenjang spesial kagem Pak Kapolsek Banyulangit. Live streaming Anugerah Mandiri Jakarta Neo. Live streamingnya mendunia. Spesial buat Bapak Kapolsek Wilayah Tangerang sih Pak kalau enggak salah sih. Anjir siap. Kasih campur serinya Indonesia. Oh. Kita goyang lagi, Bro. Angin sing reridu aku ngelengake seliramu sing tak tresnani, pengen nangis ngetokke elo nang pipi, sira weruh senadyan mung ana ngimpi, ngalemon nang aku senadyan weruh kangen rasa jroning ati, ngalemon nang aku ben ra adem kesiram udane dalu banyu langit sing ana dhuwur kayangan. Prene tansah kelingan ademe gunung rapi porpor, melu krungu suaramu ngomong ke opo, ademe gunung rapi porpor sing nang landran Wonosari yojo. Masih Bapak Kapolsek. Bapak mau nyanyi bareng. Nyanyi. Bisa nyanyi bareng monggo. Bisa apa lagi lagunya? Orang Betawi boleh dangdut boleh. Janji ne
Jadi terima kasih Bapak Kapolsek sudah di play lagunya Banyu Langit Bateri Berselalu.